Mandan kentir, mandan kentir, tir mandan kentir, mandan kentir, tir, ja. Mandan kentir Di seluruh tempat, di seluruh dunia, Mas. dimanapun lagu cinta ini ku Ngapunten. Pripun? Enten episode menika Nggih. piyambak ngagem basa krama inggil. Oh ngaten, anu kados makaten Mas. Nggih, kados Jenengan makaten. bisa ketemu. Loh, kula saben dinten anggere teng dalem niku nggih Teng ngagem dalem? krama inggil. Oh, Dalam jenengan kan niku nek jenengan anu piyambakan, jenengan anu Mboten kalian nek sudah. kalih Bapak Ibu. Oh, Menika kalih ramalan oh biunge. ngaten. Bapak lan Ibu. Bapak lan lan Ibu. ramalan biung ki lah ya Nggih sami mawon. nggih sami. Sami mawon, Sami. bener. Menika kromo inggil sami. Nggih. Mbok menawi menik jenengan niku nek ngangge basa krama. Nek kromo mboten ngagem mbok. Menawi ngoten Menawi. langsung mawon. Loh, jenengan Wonten. benten. Dengan iki tiyang pundi to? Teh ampun sih, Tiang Pak. pundi? Mas. Kula niki tiang ting. Aduh. Kremasi, kremasi. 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 Jenengan tiang pundi? Kula niki kan wonten deresan niku kan pun wiwit tahun pinten nggih. Kawit lahir toh? Lah jenengan ngendikane bapak papi yo. Nggih. Kan pun akulturasi Niku lho. budaya ngaten lho. Niko tingali. Nggih. Boten percaya niko. Mboten nggih. Lah. Oh Mas niko. Lah Mas Rio mboten percaya. Mas Niko mboten percaya. Nek Mas Dana niki nek ngundang Bapak. Nek ngendikane apa bapak Nggih. niko papi. Lah nggih, lah kula kinten mbok menawi bapak niku krama inggile papi. Lah Oh, benten. Sanes. Lek, ngeten lho, Biasanya Bob- niku bopo. Bapak, Bopo. Bopo, Romo, Papi ngoten lho. Oh, ngoten. Urutane iki kados mangkaten. Nggih. Nggih, nggih. Bapak napa? Bapak, Bopo, Bopo, Romo, Papi. Sinto. Terus Episode punika nggih. episode niki Nggih. ajeng bahas nopo niki? Niki ajeng bahas Nguri-uri mawon kan? Nguri-uri mawon. kabudayaan. Nguri-uri kabudayaan. Kabudayaan Kromo Jawi. inggil. Nggih. Kromo Kali inggil. ngeling-eling ngoten Nggih, lho. paweling kagem paweling. Nggih. Paweling. Nggih. Nggih. Menawi mengke wonten sing ngendikan ora koyo ngono kuwi basa anu kuwi. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Napa-napa. Menawa lepat nggih nyuwun pangapunten. Pangapunten. Lan Agung ing pangaksami nggih, Mas. Asik, asik. menika. Niki kula nggih nyonto mawon nggih nganten-nganten Nggih. ngoten niku. Booking pangaksami. Oh, ngono ki jenenge Niku ning asal- manten-manten iki apa? Anu Pranoto Coro. Pranoto Coro. Ula apa ula-ula? Ulan Guritno. Wis boten. Ula-ula niku nggih geger niku Mas Sanes. niku nggih ula-ula. Sanes, wonten. sanes. Para bopo, Para bopo lan kalian ibu. para mesiu. Para bobolan mesiu. Bopo mesyu apa? Apa? Ora nek sing ning gone apa basi yo. Apa ya sing anu ya? Pas ngagem Para- kromo inggil. Oh nggih. Para bopo kalian para misilin. Iya, obat. Obat. Oh, paramexilin. Paramexilin. Paramexilin ya tahu-tahu. Oh. Dados sih ngoten. menika wonten menawi wonten ingkang lepat Nggih. nggih pangapunten. Kula ajeng maos nggih. apa? Ah, pun Nggih, mau dipun sakit siapakan iki lho. Niki biasanya kula gunakan ya apa? Kangge. Kula nggih agem, Kula agem. kangge Kage mie. Kula kangge Mie dados- agem, mie agem. Bangladesh, mie agem. Oh, agem. Dados nek kula dados pranoto acara Wonten- pernikahan. Oh, nggih wonten ngen Nggih, panggen ngantenan. Kagem tulodo nggih kagem Nggih. contoh. Niki skrip sing kula Nah, Nyuwun ngapunten Mas, niki episode niki kromo inggil nanging kados basa Inggrisan menika. boten. sinten ingkang sanjang Inggris sinten? Sanes iki. Niku Plego kados. Bahasa Inggris ngeten iki lho. Ngeten ki lak ya. Menawi empun napa Tebih. tebih saking Saking budaya, terus niki. Sumpah aku ngeluh. Oke, nggih. Niki Ampun. niki mesti konen jenengan lu. Nggih. Ngapunten. Nggih. Niki Zevanya. lajeng maos Dikit Zevanya. niki Westlife. Niki bat.
Niki Tirta. Ayo niki Niki sinten? mantep. Niki mantep. Loh, Niki panggene kula tumbas niki. Niki mantep. Niki wonten oleh-oleh, Mas. Niki brem niki saking Salatiga Saking tapi motor tau brem nggih Nggih. kalian podcast brem niku. Podcast Bram. Niki oleh-oleh Yang saking Salatiga nanging khas Madiun. Oh, nggih. Menika- Wajar. Menika sanes. Niki kula maos nggih. Oh, nggih. Niki serat Anu tulodo, niki nggih. kagem tulodo. Kagem Maosaken? tulodo. Supados krasa napa nyata ngoten Nggih. niku mempelainya mungkin ingkang Niki mempelainya Deni Caknan kali Dene Cak Nun. Ini Belbon toh. Deni Belbon. Caknan kali Bella Bonita nih. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi Monggo wabarakatuh. raos puji syukur tansah kita panjataken dumateng Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun paring dumateng kula lan panjenengan sami sedaya kanikmatan sahingga kita saged makempal wonten ing tasyakuran ngunduh mantu wonten ing Ngawi 18 Agustus 2023 kanthi boten kurang setunggal punapa. Shalawat sarta salam mugi tansah kacurahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waalaikum. Anu Bapak Bupati teko. Mangke rumen. Sumrambahipun para keluarga, sahabat lan pandherekipun. Lan mugi kula lan panjenengan sami kalebet umatipun Rasulullah ingkang pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir sak mangke. Amin. Wonten ing mriki kula pinangka pranata adicara Nggih. nyuwun idi pangestu kagem hanglantaraken reroncening adicara pahargyan ing siang punika. Adicara ingkang setunggal sambutan saking Bapak tuan rumah. Oh nggih. Apa ya iki ya istilahnya? Popo sinten ngoten biasa. Bobo sapa Nggih. biasane? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Waalaikumsalam Nggih, Pak De. warahmatullahi Niku wabarakatuh. Pak Bupati ini temu di bawah. Niki wau ternyata nembe sekda nih pun. Oh, nembe sekda. sekda. Nggih. boten Pak saged Bupati dugi. radi anu niki. Napa? Kenapa? Radi Gatel, padel. delay, radi delay. Oh, rada Telat. delay, Kenapa? telat. Boten saged. Carry. dugi. Jare Keri. Di bawah sinten carry. Telat apa ya? Telat apa telat? Telat ya apa? Telat. Kalau radi kejengkang nih. Terlambat. Wis, yo ngerti kabeh ya telat. telat kados nggih sami mawon nggih, telat nggih. Kromo inggilipun telat napa nggih Mas-mas nggih? Menawi ingkang ngertos nanu Nggih. di Komen napa mawon. ditulis. Monggo. Lah, Nek, Ditulis. Napa? Ditulis Mas Nabil anu ngertos? ngertos mboten? Telat. Telat. Oh, enggak terlalu. Wis, Oh, niku Anu arek Nggih. ngalah, arek Malang Swantai saya. Malang Swantai. Nggih. Nggih pun kados niku. Niku tulodo Tulodo ingkang damel pranata Pranata acara acara pernikahan. nggih. Saniki nek Ngunduh mantu. betul. Niki tulodo nek misale piyambak niki Piyambak Heeh. nongkrong kayak apa? Kempal-kempal. kempalan. Kempal sing sami mawon umuripun yuswanipun Tigang dosonan. ingkang tigang dosanan niku nggih saged ngagem basa kados niki. Lah, Santai mawon ngagem nggih. kromo inggil. Terus apa membiasakan apa? Napa? Apa Biasakan. Biasa. enteng ae bos. Sejong guyu kenceng. Iya. Nah, Uri-uri kabudayan. Membiasakan. Niki. Biasakan. Betul. Biasa akan mawon nggih. Nggih. Nek Anu monggo diunjuk riyen. Nggih, Nggih, nggih. monggo, Lah, alah. basa krama inggil sakniki lak ya Pripun? nganu toh Mas. Napa jenenge? Pripun niku Mas? Napa namine? Sampun Nek bingung. Nggih. Menawi Nggih, menawi- campur mawon Indonesia. Nggih. Dicampur Oh, Indonesia nggih. mawon. Nggih. Kersane. Kersane. Saged sopan ngaten. Sopan. Nggih. Tapi Biasa. nek saged nggih sedaya teng episode niki full Aduh, ampun, Apa? ampun ngagem. sedaya Oh, sedaya iya. basa kromo inggil. Nggih. Nggih. Mungkin sakjane kula niku nggih Mas nggih. nggih. Kula niku kan amargi ngrumangsani ngoten nggih. Nggih, nggih, nggih. Mboten saged krama inggil ingkang sae. Nggih. Dados kula kalian ibu mboten ngangge basa Jawi. Agama Indonesia. Ngageme Indonesia supados kula mboten nglangkai, mboten Mboten jangkar. sembrono nggih. Mboten nggih, mboten kesane kata mboten sopan ngoten lho nek Nah, menawi nggih. mboten saged krama inggil. Oh nggih. Sakjane nggih sedaya nggih saged nggih kados saya. Mungkin saged dimulai saking
cerita mawon iki. Cerita. Nggih. Niki panganan saking pundi Saking lho pundi, Mas. Mas Mas Buna? saking pundi niki maman. I broke this neck. Oh, wow. Boten, Oh, wow. boten. Sanes. Pardon. Sanes. Pangapunten. Your native English toh. Sorry. My bad. My bad. Yeah, don. Apa? Aja. Don. So Ampun Mas. Ampun, Nggih Mas. ngapunten. Nggih, nggih. Iki kula kan kalau wingi kan apa tanding bal-balan. Nggih. Bal-balan nggih. Iku Persis Solo Dateng datang Pare-Pare. Pare-Pare. Iku Persis Solo lawan Somai. kebijakan pemerintah napa. Terus napa teng Pare-Pare menang niku pundi tapi. Menang pundi nggih. menang sing biasa ngancani Medina. Asik. Tidak kuat. Boten kiat. Boten kiat. Kameramen boten kiat. Boten kiat. Nggih, nggih, Midhangetaken perkara niku wau. Perkara niku mau. Terus niki saking Pare-Pare. Nggih. Asmanipun napa niki? Asmanipun sanes Asmono. Napa? Nami. Nggih. Nami. Aranipun. Aranipun. Aran oh ya aranipun. Kue bolu napa nggih? Oh, nggih, sami Oh. mawon kali mriki. sami nek kados pengkatan men sami mawon. Sami mawon. Sami mawon iki. Nek katae bolu. Lagi. Menawi ing Inggris bolus. Bolus Karena nggih. jaman. Nggih. Oh, wow. Jadi dadose menika pas kula antri Nggih. ingkang nyadin niku nggih. Sanjange niki anu Mas Eco. Oh, saestu eco nggih. Saya Eco soalnya teng Jawa nggih mboten enten. Oh, nggih. Kita ngomong, "Wih, kok bisa bahasa Jawa dari Makassar?" Yo. Berarti kan Nggih. Nggih mboten napa-napa akulturasi. Nggih. Sahabat apa? dadose biasa. nggih maksudnya pas kula tumbas niku nggih ekspektasine nggih radi Raditi. dhuwur. Dhuwur. Ala Tinggil nggih Nun Mas. jawab niki Pripun? radi seret nggih. Radi seret memang. Makane kula Makane kan kula gelasnya niki. gelasnya kosong. Dereng. Betul wonten Kan banyu wis siap-siap niki. Mungkin. Dan iki mau kan pun ajeng didekeni toyo. Nggih. Tapi kados yo kadar seng. Wah. Toyo Niki petak. radi. Nggih. Toyo petak. Niki zat besine tasih inggil. Dari Tasih dikumbah. inggil. Menawi niki ingkang boten Dadar. lekat, Nah, niki napa? Dadar napa nggih gula napa ngoten. Dadar kuait niki kados niki. Kok kuat? Kok saged? Bentuke kados ngeten niki. Dadar kuai. Sanes nggih. Kok iso? Sana. Lah nggih Terus jajal nggih kula mawon kaya niki. kula kan nggih kepikiran tentang rencang-rencang kula enten teng Jawa. Wah. Nggih. Sae nggih. Anu pas wonten meles tunggal teng koper. Napa? Niku jenenge mantau. Mantau. Nggih. Ningali. Nggih ningali. Oh, Oleh napa nami dingeten iki? meriksani. Nggih, meriksani. Mantau. Menika- Tapi niku Niku mantap luwih- napa CCTV? sanes. Niku luwe eco menawi digoreng riyen. Oh, niki dereng mateng loh. Niki pun matang sanes niki. Mantau nih. Niki mboten digoreng Mantau mantau. niku ya. eco dereng. meleh menawi digoreng riyen. Oh, nggih, nggih, Kersane nggih. radi anget. Betul. Menawi Kemabul, lagi ngaten. udan niki lho pas Nggih. nembe Jawa. Nembe Nggih. Jawa. Wah, kopi. Terus niki terus Niki. dimut. Niki ini pun dimut. Dimut Nih. mantaune. Dimut Mantaune. Mantau dimut niku pripun? Kedah nopo? Lah, mantau. Mantau dimut kedah nopo? Mantap niku. Napa pun mboten gadah Mas. napa? Disambut sik, Mas. Untu napa mboten gadah Iya, untu maksudnya kok dimut mantan riyen. niku kan napa empuk-empuk ngoten lho Mas Nggih. Dana. Dicelok. Terus luwe eco Oh, menawi di kados roti mari ngaten Nggih. niku kan biasanya kan Dicelok ngeten terus sing ketal. dimut-mut Nggih. ngaten. Lah niku kan penak. Nggih. Nggih. Anak pangannya dilemut ya. Nggih, kali dilamut. Astagfirullah. Nggih. Niku dadose niku ceritane kula beto napa? jajanan. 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 Nggih. Ning satunggaling jajan. Niki wonten apa to Mas kok jenengan? Menika. Mereka niki. Niki Mas niki. Mas niki to. Jenengan. Lah Mas mancing terus. Lah jenengan kula apa to iki? Tapi ngeten niku kula kan sempat dalam. Nggih. Dalam sempat. Kula wae. Dalam. Nah, kula tak kira kan kudune nek objek ke Pertama. Heeh, dalam Biasanya Dalam. dalam. Nek nang omah kok nek Dalem ya Dalem. saged. Dalem Niku niku Kula nggih saged, sempat- kula nggih sempat- ngenomi biasane Mas Nggih. nek ngangge dalem niku. dalam sempat napa nggih enten
napa ngoten niku napa namanya? Mubang. Salah mubang. Hipnotis. Hipnotis kok. Anu ngukel benang niki. Napa? Mancing. Aduh pusing kepalaku. Aduh, bukan maksud. Sana. Paramek. Oh, ngeten. Ngeten. Aduh abang bukan maksudku. Aduh abang bukan maksudku begitu. Sanes napa enten nggih kekarepan ngoten. Oh, Nggih, kekarepan. anu wonten Kapenginan. mangke nek kula eling kula WhatsApp jadi kan. Kekarepan niku Nggih. podcast niku saged dados napa? Referensi. Referensi. Kula nggih. Cah nom supados saged sanjang ingkang krama. Nah niki kula badhe tanglet kalian rencang sedaya teng podcast Pandan Kentir nika. Nggih. Dados awak dhewe kan awak dhewe. Kita Nggih. niki kan Galuh. napa? Kita galuh. Wong kita galuh. Kita galuh. No. Kita Ampun ngaten. kita Ampun episode iki Ampun sanjang bahasa Inggris. Nggih. nika Ampun kataan dipenggak Nggih, soalnya nggih, niki nggih. mawon Uri-uri. sanjang mawon sampun mikir nggih. niki kula badhe ajeng Puyet. banget Nggih. rencang-rencang ten mriki. Pripun? Biasanipun Nggih. Nih tes main jenengan anyar to niki. Napa? Tes main jenengan anyar. Mboten niki Lawas. sing biasa Oh, kula nggih. Oh pun anu nggih. Bentinten tinggi nggih. nggih Mas. niki daily beater. Oh nggih. Nggih. Niku ukara Inggris mlen niku Mas. Yo nggih. Aben dina. Nah, Saben dina. saben dinten. Saben dinten. Nggih. Ngagem kromo inggil niki biasane ngendika kalih sinten? Nek kula misale sanjang kalih wong tua. Tiang sepuh. Nggih. Nek agem tiang sepuh. Wong tua mawon apa keluarga? Keluarga dan tiang sepuh. Nggih. Dan lan. Keluarga lan ngono. Oke, keluarga lan tiang-tiang sepuh. Tiang Nek sepuh. misalkan teng pasar, Nggih. bakulan kados niku Nggih, ngageme sami, nggih. kromo inggil. Sami. Kalian biasanipun tiang sepuh, Nggih. kalian mungkin nggih pejabat-pejabat biasanipun nggih Mas. Nggih, pejabat. Ngaten niku Ngagem- mbok menawi Nggih. bapakipun apa bapak ibunipun niku Pun sedo. pun rumiyin ngangge basa Jawi. Oh, nggih. Misale Nggih. Nek misale nggih nek tulodo. pancingane ngagem basa Jawi kados saking pundi Mas? Nggih. Nah, Niku niku langsung nggih. ngagem. Kagem Lah, tulodo, nggih. kagem Oke. tulodo ngendika kalian Pak RT. Nggih. Kok kan Nggih. ajeng ngurus KTP. Umpami umpami. ingkang napa diajak ngobrol iku ngewiwiti ngagem basa Jawi. Nggih, Napa nggih, basa nggih. krama. Umpami Kan kula boten- RT-ne nggih. Nggih. Arep nanti le. Asa aku ameh ngopo? Ngopo? Mas, Ameh ngepang. Durene ngangge kromo inggil. sorry. Durene ngangge kromo inggil. Hangepe. Pripun? Pripun? Pripun, Pak? Umpamine. Arep nanti le. Nah, kula mau badhe jalan-jalan mawon iki sonten-sonten santai. Oh, alah rajin tenan bocah zaman saiki. Lah nggih, tapi mboten ngertos nek Mas niki badhe pundi Mas? Napa? Badhe pundi niki di Lho, Ramean iki. Ditakeni niki kalih Pak RT. Dandutan no. Dipadosi sentence-sentence, Nggih, senten-senten. Sentence. dipadosi ukara-ukara ingkang boten ngangge Koro ape. ingkang boten ngangge Mono luputnya malah bahasa Inggris anggone. Nggih, niki Pak RT kula ajeng Tanglet. ajeng tanglet menawi ajeng damel KTP menika. Nggih. Syaratipun nopo? Nah nggih syarat damel KTP Nggih, napa? syarat Nggih. damel KTP. Niki Ingkang sepin- enjang ulang tahun ke Yuswa Yuswa pinten? Pitulas. ingkang 37. Oh alah nggih. 37 toh? 37. 37. Badhe gantos dados KTP mriki. 37 niku. 37. 37. Niku kalian ringine kelurahan niku pas sami niku. Nggih, 37 nih Yuswa. Yuswa tenanan. Punci Saestu. niku anu nggih napa niku ngundang ringine nggih Dik niku pernah Persyaratanipun. oh nggih Persyaratan, Mas Mas. Napa? nggih Nggih. kula nggih Syaratipun. cobi Nggih. menjelaskan ngoten nggih Nggih. syaratipun Nggih. ingkang kaping setunggal Islam. Islam. boten Kaping pisan. salat Salat malam ngilakono. Maca Quran lan maknane. Manane. Kurang ngerti sih. kaping telu kaping telu maca Quran lamanan Kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang Kaping pisan salat wengi lak.
Lanjut mawon Lanjut, Mas. Pak, lanjut mawon. Nggih. Niki ngangge Ngapunten. kromo inggil malah mumet niki. Lanjut mawon, lanjut mawon. Nggih, mawon, Kaping nggih. pisan niki gadah printer yen. Engkang sepindahan. Gadah Gadah printer. Nun sewu, nun sewu. Nek aja ngeprint mboten gadah printer pripun? Nggih, mboten Nggih. saged. Nggih. Nun sewu Pak RT, menika Nun sewu, engkang niku, sepindahan. Nggih, monggo. Engkang Biasane. Monggo Nggih niki. Pak RT nggih. engkang Nggih. sepindahan. Nyecep nggih. Pak RT dirungokke ora e? Kula niki kan niki nembe kedistrak. Nembe ke distrak. Ketinggalannya radi angel Nggih, soalnya nggih. kalian nih napa Mas Hana kalian Mas Yusril niki kan pun dangu mboten enten teng napa Dalem. Jogja, Nggih, mboten nggih, enten teng nggih, Solo nggih, 3. Perantauan ngono Nggih, niku leres, to leres, Mas. leres. Dadose meskipun wonten napa ngertos ajeng sanjang napa Nggih. mungkin dereng terbiasa soalnya kan Nggih. dinten-dinten mboten sanjang kalian Lah nggih. Dinten-dinten Lah, ke lah. Inggris, dinten-dinten Inggris. Boten. Kalian Lah tiang kula itu. lah kula menawi bingung ngoten, Nggih. nggih kula campur mawon. Campur kalian Inggris. Pripun? Tulodone. Mam, Oh wow. Mam. ten pundi? normal kok. Over here. Oh, Over here son. on the table. Nah, menika on the Rumangsa kula nek ibu mawon mboten sak mam. Mam. Nggih, badhe mam ngoten saged malah. Menawi kula kan saben dinten tesih napa ketemu kalian bakwan napa Tonggo-tonggo. nggih. Tonggo, kalih ibu. Tunggal tonggo. Mboten mbok kalih ibu kan ibu sanes orang Jawi, Oh, setiang Jawi. Bapak. Sunda. Oh, pun Bapak boten mboten enten. Aduh. Niki nigo kan mboten enten. Sugeng rawuh Sampun wonten ditandur. pendopo. Pendopo. Wonten pakempalan. Pakempalan Nggih, anak yatim, nggih. Nggih. Terus dadosi menawi ajeng tumbas napa ingkang wonten tiang sadean napa niku nggih. Ten Sopi. Sanes Sofi Tenang Pak. Niki pinten? barange niki tesih wonten Lah, napa nggih. mboten. Sinten sing ngertos? Lah, nggih. Sinten sing ngertos? Maksudnya interaksi. Lah nggih, lah nggih. Ini sinten? Niki bropo? Nggih, saged dikirim dinten niki. Nah, nggih. Niku kados niku mbok menawi Doltinoku wonten Facebook, Mas. Nggih. Oh, niku Nek wonten ngagem Facebook Grup saged. Facebook ngoten niku nggih nggih nggih. Saged. Terus menawi kepanggih kalian napa tiang ingkang sepuh teng masjid. Oh, Nggih. nggih lah. Lah, Jenengan Mas, kita tasih niki. bendinten to ngoten niku, Mas. Bandinten Ngapunten masjid. niku wau riak nggih. Aduh ngapunten muse ketemu ingkang teng wedangan. Nggih. Oh, Ngoten niku. Nek teng hotel ngono. Nah, Nek teng hotel nggih ngagem Nggih. basa krama. Dek napa purun Dek napa purun di napa, Mas? disayang, ditresnani secara ugal-ugalan Wonten hotel ngoten niku. Wonten Nggih, hotel. kan private to obrolan niku nggih mboten kabeh tiyang saged ngobrol teng publik ngoten niku. Nggih. Lah, Lah nek nggih. lah nek Wonten hotel niku amargi Mbak Tapi pas- nyambut damel wonten mriku. Nggih. Oh, nyambut damel. Nyambut damel kan kula tang netrien biasane pinten. Biasane pinten niku Maksudnya niku? kamaripun, kamaripun nggih. biasane pinten. Tapi Nggih. kan maksudnya sanjang kromo halus niku kan kagem menghormati. Bener, Menghormati bener. lawan bicara. Bener. Nggih, nggih. Jenengan iku menggalih napa to, Mas? Napa? Kok radi kadose Napa? mriku Teng hotel. teng hotel ngoten niku. Nggih, nggih mampir mawon. Wong tanggonipun kok. Oh, ngaten. Oh, tangga Silaturahmi dalemipun. ngoten niku to. Tak dalemipun. Lah Niku Iki lagi nggih. tangganipun. Cakat kali hotel. Nggih. Oh. Ngajenge griyonipun kan Sobat Taksi Bluetooth. sabar si Bluebird. Taksi Bluebird. Always. Maksudnya ngeten iki lho. Masalahe jenengan niku nggih kadose sering napa framing napa nggih basa krama halus. Figura. Figura akan. Migurani. Migurani tumraping Migurani tumraping. Nggih. Nah, Migunani niku Mas. Migunani. Ngapunten. Dadose wonten tiang ingkang mikir ngeten niku Mas Bonan napa nggih tiange nggih napa senakal Nggih, ngoten. senakal. Nggih leres. Nah, Terus kula nggih nggih ngoten. Maksudnya kan nek sanjangan kalian Sekali sinten? sanjang kalian tiang wedok niku kan biasanya menawi leh nom kan mboten ngagem basa Jawa Nggih. krama alus. Krama Sakniki ngeten mawon. Nggih. Jenengan niki Nggih. tahun niki yuswane pinten? 3 sekawan. 3 sekawan niku sampun wancine Nggih. nek mangke nika napa ketemu Nggih. kalih tiang sepuhe
Nah, Ratna kalian niki. Bopok sanes Ratna. Sinten? Sana, Sinten? Ratna sinten? Ratna mboten enten. Lho, Mboten enten. Sanes. Sanes, sanes. Mboten. Sanes. Nih tiang Sinten asmanipun, Mas? wedok. Nah, Nggih. siapa? Putri nih. Nggih. Putri sinten? Oh maksudnya tiang putrine. Tiang putri. Nggih, Yang putri. setri engkang Nggih. Kula niki midhangetaken. Nah, cobi. Bapak. Niki tulodo malih Nggih. nek misalkan enten keseriusan Nggih. Nggih. Ajeng Badhe. lamar. Aku ngelamar langsung. Nggih, Badhe. ajeng serius. Nggih. Serius. Nembung. Nembung Istilahipun serius. nembung. Bener. Gendu-gendu rasa. Lho niki to, niki namine Barcelona Brian niku. Nggih Oh, lah. nggih. Sanes nggih. Napa? Saya nggih. Saya. Saya. Bapak Ibu saya. Bapak ampun mboten enten. Lho ten pundi? Ditandur kalau mon sanjang wau. Masa sanjang melih napa? Lho niki lah. Jenengan mboten krungu. Bapake tiang Ini kan putri. nembe Nggih, ketemu. nggih, Lagi. Nggih. Lah bapak elak yo humble. Nggih. Oh, iya. Bapak Ibu niki Nggih. sumeh. Nggih. Nggih. Alhamdulillah niki Nggih. kula teng griya kalian ibu, Nggih. kalian adik, terus nggih kula enten tangga ingkang dados supir bluebird. Oh, Ngajenge. Sebelah, Nggih. sebelah, sebelah. Oh, Kilen kula, nggih. kilen Oh, kula. Kilen kula. nggih. Kadose kok de Dek Brilian. De Uni pun anu Kok pun Yuni? sanjang Mau nggih. Ratna iki Yuni Yuni sinten? sanes, Dek sanes. Yuni sinten? Anggape ya Yu. Mas ini apa Ome? Niki kula Pak Dene. Pak Dene. Oh, Pak Dene. Pak Dene saking tebih ingkang Gunung Oh, Kidul. saking tebih. Nggih, Dados kula niku dados nggih. Pak Dene niku mewakili Nggih. Nggih. Bapak sing pun kapundhut. Betul. Nggih, nggih. Dados e Kula nggih ngancani mawon. nggih. Oh, nggih. Kali Dalam ngancani ten jaba mon, Pak. Anu niku yes aku tak metu sih. Masa langsung metu sih? Ya aja langsung metu iki kan. Kadose kok anu mertuamu ya ora Ngeten, pati. Ngapunten. Niki ngeten Pak, niki, kula dados wau. dalem niki ajeng mriki Nggih. ajeng napa nggih? Ajeng Silaturahmi ingkang Nggih. Pindah silaturahmi nggih. Nggih. ke kaping kalih nggih ajeng ngaturaken keseriusan niki. Nggih. Ajeng napa ajeng nembung Nggih, kalian Bapak kalian Ibu kula nyuwun izin ajeng ciak wingking. Jenengan Wah, ngawur nih. nek anu nih, Mas. Mas. Ciak wingking kiye ko? Kiye? Di asu tenan ko. Jancuk. Nyuwun- Kiye ciak wingking? Nyuwun ngapunten. Ciak saking buri. Di ciak wingking. Kowe iki piye to jare arep tenanan kok malah. Niku Lah wis mbok nyang. Ya, oke. Bahasane aneh. Nun sewu Pak De nun sewu. Niki nek Dek Rabi Brian, ngawur. Nggih, ngapunten. Ngapunten. Debrian kula tampi Nggih. pangandikanipun. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Sembah nuwun. Niat tulusipun. Nggih. Maksudnya ngapunten no dereng rampung Nggih, jak wingking secara engkang sesuai kalian tuntutan agama. Nggih. Wah ngoten niku. Nah, Mboten saged dilurusin. Mboten saged niku mah. Ngapunten deh. Mboten saged. Ngapunten deh. Nggih, laras. Kula tampi niat Nggih. tulusipun. Niki nawon saking Nak keluarga Brian. enten ubo rampe engkang di anu napa Niki mboten mangke rumiyin niki ados niatipun ciak wingging menawi kula tingali rumiyin pripun. Niki pun dibeto. Niki pun dibeto. Mbok pilih panjenengan sedaya saged ningali rumiyin. Ningali nopo? Saged ningali rumiyin. atraksi ciak wingking ini. Barangipun Mas Brian niki. Barangipun Mas Brian niki. Nek nggih kula nggih ngakoni ageng sangat nggih mboten. Nggih. Tapi migunani. Oh nggih. Migunani. Oh migunani. Migunani. Sing penting kaya ageng napa alit. Nggih. Iki sing penting Migunani. nani. Sing penting Kalian napa niku- migu? Migunani. Kalian Nggih. niku napa barang kula niku ageng sangat nggih mboten yang pertama. Nggih. Tapi anune napa serawung. Nggih. Serawung. Pripun maksudnya, Pak? Rati sumeh. Rati sumeh. Maksudnya Ketemu sakit sinten-sinten nggih. Nun sewu. Mlengeh Nek ngoten niki. nek gak ada kula Nggih. cilik Oh. tapi 3. Oh, kados naga. Kados naga. jenengan sedulure Piccolo. Nggih. Nggih. Kula alit tapi 3. Iki kok malah di drama radio ini. Enggak ikan tulodo. Iya, Tulodo. iya. Tapi Tulodo, tapi aku tulodo. dalam sempat mikir. Nggih. Masalahnya kan mungkin menawi ning ingkang napa sanjang kromo alus niku teng angkatane
Kita ya betul Kita. bahasa Kromo. Kita. Kita. Galuh. Niku tesih kathah lah. Tese. Karena mungkin saking basa Jawa ingkang teng sekolah ngoten kan Nggih. tesih enten Nggih. pelajarane kan. Tasih wonten napa nggih irisane kalian Nggih. bapak ibu riyen kan ngangge. Nggih. Nggih, tapi saestu. kirangan Nggih. menawi enten Lare sakniki. generasi sakniki, Nggih. lare sakniki. Kadose ampun Betul. anu nggih. Soalnya kata nopo Bapak Ibu ini Bu niku memprioritaskan sanes bahasa Kromo halus malah. Nggih. Oke. Basa Inggris riyen, Basa Bener, Indonesia. Inggris, Indonesia. bahasa Indonesia kaping 3. Nggih, basa Jawa biasa Basa Jawa. mawon biasane nggih Mas. Sing engkang dicampur-campur. Nggih. Ya. Kayak Gitu. nek dhewe ngaten niku sebetulnya. Nggih, Cuman nggih, mungkin nggih. menawi nopo generasi ini kita terus saged sekedhik-sekedhik saged. Saged. Namung Nek basa- lare sakniki, Lare sakniki. pun ngapunten nek Jenengan kan enten Nggih. ponakan niku. nek lare sakniki nyun ngapunten nek menawi wonten lepate nggih. Nggih. Niki nek lare sakniki kula wastani Nggih. niku mboten kepirang mboten kepirang. Mboten apa ya kepirang enggak tahu apa ya? Boten ngertos. Boten Boten ngertos. ngertos. Boten ngertos. Boten kepanggih to. Mboten kepanggih. Kepanggih ora ketemu ya. Nggih. Nggih, itu juga Boten kepanggih kalian. asmo anak kewan. Oh, Arane. nggih. Arane kewan. pun anak kewan. Nggih. Bener. Tulodo kadese lho. Anak kebo, Anak kebo gudel. Nggih. Anak jaran. Jaran Anak cilik. Wah, anak jaran cilik. Anak jaran cilik. Anak jaran apa ya? Kesupen Anak kula. jaran. Kula sampe Anak kesupen, jaran. kula sing Anak ngertos. jaran. Sinten? Anak jaran. Anak jaran. Kesupen. Anak jaran makibau. Sanes. Anak sapi. Pedet. Pedet. Anak Anak- bebek. Bebek. Meri. Meri. Meri ya? Meri. Nek anak pitik, Anak ayam pitik. Pitik. anak ayam Anak- pitik. Anak gajah napa? Bleduk. Beduk. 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 Nggih. Anak cecak. Sawiyah. Sawiyah bener. Sawiyah. Sawiyah bener. Anak Sawiyah. cecak sawiyah. Anak singo. Singo edan. Anak singa Simba. Wah bener. Niku Lah. gele. Anak singo. Nggih. Boten ngertos. Boten ngertos. Anak Sami. Krete niku anak napa nggih? Apa? krete. Anak Krete. semut. Oh anak semut. Nggih. Kroto. Kroto. Kroto niku anak napa nggih? Nek krete melem. Pernah sekali aku pergi. Kerete melem ape. Kerete melem. Melem. Ape? Anak lutung? Anak lutung kowe. Aduh. Zaman dan baru. Wis sesuai iki daripada kita menebak-nebak. Nggih. Nggih. Mending kita membaca-baca. Membaca Betul. nopo Niki mboten usah ngagem basa Kromo nggih. Boten usah, Ketinggalane- boten usah. Tesih mawon. Saya pripun Mas Ana, boten sah ketinggalane nggih. Niki nggih nek saged nek boten nggih. Boten sah. Boten usah ya. Boten sah niki. Boten sah. Niki- Tapi niki disclaimer yen nggih. Nggih, nek apa? Niki pangapunten saking kita sekawan. Nggih. Menawi enten lepat. Niki dalam rangka pengen nguri-nguri. Nguri-uri Nggih. bener. Betul. Niki saking Sopat ngisor. wong basa Inggrisan saged kok wingi nika nggih. Kula Masa- niku powerful niku. Masa Nggih. basa Kromo Inggil malah mboten saged Lah, ya. nggih. Pun dicekapi Rabi pripun. dicekapi sementen mawon nggih. Tunggal kali itu bajingan. Ya teman-teman, selamat datang lagi di sesi baca-baca Saweria. Saweria. Ini Saweria dari bulan Januari sampai April ya. Sampai April ini aku Niki mohon tenan iki ya. maaf karena kemarin itu aku baca bener bulannya Januari ke Februari. Iya. Tapi tahunnya 2025. Mas kata nguntal terus luwe apa pila Mas? Enak. Luwe. Enggak lebih ke enak aja. Kok Berem coba ya? Oh enggak, nanti aja lah. Ini langsung aja ya dari bawah ya. Iya dari bawah. Jadi kita baca ini untuk periode dari Januari untuk menuju ke bulan Februari. Ya, Nah, iki dari bawah. tenan iki bener iki. Iki akhir tenan iki. 2026. Dari bawah dibaca nyok. Dari aku ya. Heeh. Ya. Dari Netco. Hmm? Barakallahu fikum. Masya Allah. Terima kasih. Masya Matur Allah. nuwun Mas Netko. Masya Allah. Terima kasih. Monggo, Selanjutnya Mas dari Yusril. I am sorry I can be perfect. Wah basic ya. Mas Bona, derek tanglet. Sampean lak bercinta. Nopo damel pengaman. Misal pas pampres ngoten lho. Oh, Mbah maksudnya. Nggih.
Nggih. Masa ngono sih? Pripun? Lah, Niki dijawab kecuali- Mon. kecuali bercinta kalian anakipun anakipun Sanjang basa krama mlen jeneng. pas pamrek, anakipun presiden. Masih ngagem basa krama malih, mboten napa-napa. Kula ternyata nyaman ngeten iki. Oh, ngoten. Ora, bercinta kan sebetulnya ya udah tinggal berpegangan tangan dan menyatakan sayang satu sama lain kan nggak harus sampai Nggih, nggih. apa harus Leres, Nggih, benar-benar kados aman. off air jenengan nek cerita ngoten niku. Nggih, nggih. Nah, Lah nggih. Nah, selanjutnya selanjutnya dari saya ya. jenengan. Dari stasiun Lebak Julius HP lumayan, Persis diganti Persebi wae ning 31 ya. Persebi Jo. apa? Persebi Persatuan Sepak Bola Boyolali. Oh. Maksud diganti aja no bos. Tapi saiki peringkat piro Persis, Bon? Peringkat 15. Oh, zaman. Zaman. Zaman iki barimbang. Imbang. Karo Satu poin. di pare-pare. Karo PSM Makassar. PSM Makassar. Di sini Alhamdulillah. apa? Betul. Dana. Selanjutnya, Mas Dana. Kemudian dari Adit, tolongin Dit. Oke, basic. Saya basic ya. Adit Istiadit, Adit sudah sunat, Adit tadi di jalan kesebut kabeh Pak. Matur nuwun BTW sing Adit tadi di jalan dadi iku saiki. Ape. Berusaha iki Mas Adit iki berusaha terus iki. Nggih. Betul. Selanjutnya dari Toropedia. Toropedia. Todopedia. Tahu libil neng katok ora Mas? Libil apa, Cok? Libil Aku ini ora adalah ngerti. ngising. Oh, libil bahasa apa? Bahasa walikan. Bahasa walikan dap. Gitu. Dewe tau Oh, cerita Ya, urung? C. Oh, libil. Wis Ya. tau cerita urung ki ya? kaya dalat ngono ki Kayak mana? dalat, kayak sacilat. Sacilat, Kuwi. papu sacilat. Ya. Ya. Oh, libil. Kayaknya Belum bisa. ada ya? Bisa Episode jadi durung ada ya? episode iki. Jape mete. Jape mete. Belum. Ini Tahun bisa. episode ya. Engko kayak iki cerita ya Mas. Ya tak gawe cerita wae yo. Iki apa iki? Gila. Apa sih? Tapi ojo gila banget. nih ya. Ojo ya. Wis Disturbing, tahu tapi Bang. sih. Disturbing. Selanjutnya Ini Mas Dana. Selanjutnya dari Toropedia lagi. Hmm. Inspektur klenik maneh kapan? Mosok kudu ngenteni masa lo 3 prei. Pripun Mas? Pripun? Wilo. Langsung bariki langsung. Oke. Yes. Jajal meneh. Aku Kaya ngopo? dari Gembira Ria. Mm-mm. Matur nuwun Mas, wis ngancani shift bengiku. Salam saka Kyushu Jepang. Kapan Mas Wir mbek Mas liyane ning Kyushu dijamin asoy. Asoy. Semoga Nanti nggih. ya, nanti ya bener ya, bener Tunggu ya. ya, tunggu bener ya. Bener Tunggu ya. bener ya. Oke. Kita pikirin. Pangkat iki. Ya. Mangkati gitu. Lanjut Dana. Dari cokin aku dong. Cokin aku dong. Apa cokin Apa aku maksudnya dong? cokin aku Di, dong? Apa kok? di. Apa kok? Wah. Ngawur. Halo Mas Bona, aku orang Cina. Sapa aku dengan dong pakai koh. Sapa dong pakai koi. Lah, Sapa aku dong pakai kok. Lah jenengmu cokin aku dong kok iki le. Ya halo Sumpah. kok. Wes. Wes. Email wis ndelok iki Bang. Ngawur. Piye ta wong iki Mas iki? Mas. Aja diterusi. Wes rasa. Wes. Masa diseriusi. Selanjutnya ya. Mas sumpah identitasmu ora ngerti aku. Sumpah Mas. Mas tapi Iki kowe ngomong aku orang Cina ya aku ora percaya tenan. tapi wes nyawer matur nuwun. Ini matur nuwun. Iya. Ning iki identitasmu iki. Ya. Goblok. Yuk. Ya lanjut. Lanjut dari Fauzanovic. Heeh. Mas Kamen Rider favoritmu apa? Aku ya. Ya. Ryuki. Ryuki. Ryuki aku Kabuto, seneng. nah, aku. Aku Faiz. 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 Kenapa? Aku Purwo. Kok Purwo masa Kamen Rider Kamen Purwo. itu jeneng wong. Oh, jeneng wong. Faiz itu Faiz jeneng ki wong. Faiz jeneng ono. Faiz ono. Purwo. Faiz ono. Faiz ki 555. Wong kira ngomong Andi ono. Andi ora ono. Andi ra ono. Kira eneng itu. Sapa sing jenenge aku ngerti kira-kira. Ya, ora Iki itu Kamen jeneng. Rider J. Sing paling Si. sing Kamen paling Rider J. Lanjut. wong terban tau kuwi. Kamen Rider Serkop Bantul. Lanjut Erika. Kamen Rider J. Ayo, lanjut ae. Angel. Nah. Mas. Oke. Oke, thank you. Piye? Lanjut. Ya, Duh, what I done, I'll fucking myself. Asik. Jenenge Mo- AG Bang Karpe. Mohon info kuliner B2 di Solo Mas Bon sing jos. Ngerti, Ah, Bang? ngerti B2 ra? Apa sih? B2. kedua Babes. Oh, babi. Babi. Iki ya, wingi-wingi pas aku nge rekomendasi sate kambing, terus nakon Mas nek anjing karo babi sumpah, nek babi aku ra maem. Nek anjing kuwi nek maemku dudu kancaku. Maksudnya wong Ya, akeh sing ra Jadi- percaya. Jadi ora ono circle ya, Bang. Iya nek circleku ono, cuma nek kambing
ojo lah, nek iso ya. Maksudnya sekarang saya udah banyak. Nek anjing kambing. maksudmu. Nek anjing. Nek anjing. Oh iya. Anjing. Kalau babi cuman teman-temanku banyak yang mainnya itu di sekitar ini warung pelem. Warung pelem. Warung pelem arah Geser salak ngono ora gelem. warung pelem. Kan Itu orang- banyak makanan Cina juga. Oh. Oke, warung pelem ya masih. Selanjutnya Dari Lapip baik di sini. Oh, Lapip. Lapip. Iya. Lapip baik di sini. rumah kita sendiri. Oke. Lanjutnya. Selanjutnya dari Rangga. Rangga. Meh tak kei 1,5 juta tapi saldo GoPay gur enek mola 1000. Dengan berat hati tak kirim. Walah. Apa-apa. Meh, apa-apa. hampir. Ya, Jadi ya, wis ya. dipencet 15 juta tapi kan ya Nolnya glundung loro. sing marai iso rak ya saldone ono piye. Bener. Kowe arep mau kirim 100 juta ya iso nek ono. Selanjutnya dari Matur nuwun, Bakul tapi. Perabot. Yes. Salam ngapak buah. Yo, Jan, ngapake ngendi kok? Nah, pakai il. Orang ngapak orang kepenak. Iya, lanjut. Saya dari ya. Optimus Prime ini. Lumayan Optimus. Inspektur Klenik, wae Mas. Request bahas macam-macam collectible item pusaka Jawa atau benda goib. Wah, apik. Namung iki. sekedhik salam saking Bantoel. Oke, so Alah, Iki apa iki? Iki apa iki? Nah, iki, Dan. Iki Dan. dan iki. mainkan dan. Saking Holobismo Daryowis. Oh. Bis Holo Bismo Dario wis. Holo Bismo Apik. Dario. Apik, Oh Bismo lumayan. jenenge Bismo Nama apa iki? jenenge Apa iki? Gas wae nek meh konten Jawa merantau. Nek iso sadurunge Juni. Soalnya aku wis meh lulus S3 ning Osaka. Turah kendel tumpuke karo S3 Praha kae. Oh iya. Piye? Iki ono Oke. sing Praha. Iki. Iya Dadi biyen Iki S3 Praha, S3 Praha nek Pernah ora salah jadi kan Sari of the Month. Sari of the Month. Betul. Itu of the Month, Dar of the Month. Nah, Year Mas of the Month. Mas Bismo iki ya lumayan. nggih. Nggih Tapi- sajanipun nggih lumayan, Mas. Waktu itu tuh salah sedikit kacak sidik nih salah ya. Apa gimana ya? lumayan. Waktu itu kan itu pernah juga dia. Iya, iya. Oh, Ini. selisih. Selisih. Nggih. Cuma waktu itu tinggi juga. Nggih. Oke. Tapi ternyata si Mas S3 Praha kuwi luwih tinggi. Betul. Nggih. Nah, tapi iki Niki Mas Bismo jenengan kan anu ajeng ditempukke malih niki. nggih. Harus ditempukke jere wani. Kendel ditempukke S3 Praha nggih. Ah, Nggih. oke. Ngapunten tasih wonten ngandhapipun. Nggih, niki anu Nggih. gede sanget. Nggih, nggih, nggih. Niki gede sanget. Niki ageng sangat Nggih, bener. ageng sanget niki namanya tasih ngandhapipun Praha. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Bismo. Nggih, matur nuwun, Mas Bismo, nggih. Ngaten niku namanya nggih. Oke, selanjutnya dari Insyaallah Osaka bismillah. Bismillah. Dari mata-mata orang banyak. Wes. 2 kata lucu dengan topik bola. Topik bola. Kata lucu Rasa topik bola ya. Akeh wong iki. Apa? Rasa akeh maksudnya wong akeh nek. Oh Kata iya, lucu. iya, benar benar. Nah. Ora iso emang. Iso. Siji. Bisa, iya. Dua kata lucu. Wasit pencong. Waduh. Aduh. Apa ya? Mbah Muli Bero. Iso. Mbah Mulu Bero iso. Bisa Mbah Muli Iya Bero. nek putune Beckenbauer. Iya. Bapakmu kiper. Umum. Umum. Ora oleh. 2 kata Bapakmu striker? lucu sepak bola. Apa meneh? Itali gagal. Wih, asik. Asu kowe. Goblok. Gatuso goblok. Bastoni goblok. Ape, Bastoni goblok, Gattuso goblok. Isune gede gue. Langsung. Tapi kan Iya, gue ya. lucu, Pak. Lucu. Negara iki yo. Lanjut ya. gue, Bang. Aku ya? Aku. Nah. Ya. Kandang Mas Tegar. Matur suwun, Mas Kendang, Kabupaten. Kendang Mas Tegar. Kendang Mas Tegar. Matur suwun, Mas Kabupaten sudah menemani keseharian saya berkendara jauh demi tugas selama 2 tahun belakangan ini. Semoga bisa membantu. Masya Allah, matur nuwun. Oke, saya dari rakyat untuk rakyat. Mantap. Oke. Episode IKN plus bintang tamu manusia berkepala Beni, jaminan top episode gue. Tapi Tahu. Jujur Beni sampai beberapa kali kita reach ya. betul Cuma dan mungkin karena jadwalnya belum dan kita waktu itu belum mensterilkan tempat ya. bener. Iya. Tahu bau soalnya. Dan kita belum vaksin ya waktu itu. Radius Iya. ada radius. Benar. Tapi masih nih sih Bang. Sini ya. Kemudian dari Manchester Buna Teddy. Manchester Bunatedi. Manchester Buna Teddy. Iki. Nek kemeradana gak Kamerat. kamera dana gak gelem take episode Inspektur Klenik, mending ngundang penyintas kesurupan si Geral sing pernah kesurupan dildo. Geral Geral. sangat bisa. Sangat bisa ya, Wir. Sangat bisa diundang. Ini juga membuktikan dia baca sendiri kan. Inspektur Klenik begitu diinginkan. begitu Itu diinginkan. dia. Betul, Itu. betul.
Gerald sangat bisa, tinggal bagaimana kapan atur wae. Oke, selanjutnya Mas Wira. Selanjutnya wadah. Selanjutnya dari kesalahan berpikir. Bagus. Apik ya. Rutin. Kesalahan berpikir. Wis boh, Mas, ranemu jeneng sing lucu neh. Keren Pak De, saiki penyanyi wis setara Fendri Movu. Bang kok nyanyi, Bang? Aku neng kuwi lagune Semarai. Wede. Bene Bagus Tikus karo Keren. Mas Wida Blacktown. Oh, Nah, lanjut dari Aron Asar Kerakon. di pernah. Rajin. Mas usul bintang tamu neh Coach Timo Mas. Wah, usulmu ora masuk akal sisan Cristiano Timo Ronaldo. siapa apa? Oh Ono no, pelatih Persema. Timo Suneman. Suneman. Oh. Sing wis Saiki tau ning Wis Ben. pelatih anu ketok ya, pelatih Dhisik Persema to. Women. Saiki apa jenenge Perse Women. timnas women ora salah usia piro. Oh, Ora oke. salah. Setahu gue. Lanjut, Oke, Bon. selanjutnya aku ada dari Nazwaf Sihab. Oh, Nazwaf. Nazwaf Fauzan Sihab. Diwale. Oh, Malang. Nazwaf. Mas, hehe. Oke. Lanjut. Dari Bob Sayyidina Ali. Kosong. Tanpa pesan. Oke. Oke, lanjut dari Nyai tok matur nuwun. Ari Santran 7. Jenenge Ari, ape? Ari Santran 7. Saran Mas apa nggak minat bikin episode sketsa lagi kayak episode maling kecekel? Piye? Aku kan wis ngomong semalam kita baru bahas. Iya. Saya setuju. Baru bahas. Karena ada orang yang nggak suka banget, ada orang yang suka banget. Nah ini kan duren, ada yang suka banget, ada yang enggak. Ya Nah, wis. tapi maksudmu maling kecekel wis ngrungokke turun. Dajal ning komen aku tak pengen. Oh ya wis ya. Iya, Kalau iya. misalkan permintaan makin banyak, Ya. kita pertimbangkan. Oke, Oh. selanjutnya iki menarik. Andina Saraswati. Nasibku sama kayak Mas Wira. Karo ki wae. Cocok. Podo Jajal. lah, Iya, iya. iya, benar. Sering dibahas terus-terusan soal asmara dan nikah kalau lagi ngumpul, perkara mau umur 30 sendiri terus. Nah, Perkara dari, mau umur ha, 30 sendiri terus gue. dari orang yang sama, Andina Saraswati. Seru dengerin episode Wedding Dream. Aku sebagai introvert jujur mending nikah di KUA dan semoga ketemu jodoh yang mau nikah denganku yang mau di KUA aja. Gue. Masih dari Asik. Enggak Mas, Beda, Mas. beda, dari beda, Andina Saraswati. Beda Mas. Harta terus ke jadi. Ya mudah-mudahan ya. Amin, Mudah-mudahan. amin. Dan kalau Kita mengaminkan. mau Jodoh ya. lihat kemarin kan sebetulnya ada satu orang yang pengen di KUA aja kan ada Oh, beliau. beliau. Pas. Pas. Cek aja dulu Bang, cek aja dulu. Loh, enggak, saya jujur. Ojo Wes ono urung? ngomong. Apa sih? Enggak. Lah iya. Ya ngapak salting. Ya. Mau ngapak salting. Ini masih banyak yang belum dibaca. Oke. Mending Tapi dibacakan. kowe saiki dhewe ora? Sekarang sendiri. Lah oke, ngono wae ya. Nah, Artinya masih Berarti open. kan Dewi nek mengenalke ya enak wae Lah to. iya, kecuali wes ono ati sing kelaran. Nah, aja nglarani atine wong. Ngomong. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sekarangnya sendiri. Heeh. Habis dari sini kan nggak tahu. Dia siapa tahu. Mas, Iya. bisa nggak selanjutnya dibaca aja, Mas? Oke. Dana? Dari Anis bawa sedan keren. Mas pernah kesel kelontong. Enggak pernah. Ah, selek lontongnya emang gitu. Ya kesel kelontong wae. Kesel. Nek kesel kelontong arem-arem biasanya anu nih, Ya. godonge kuwi Mungkin keloloten. ya, mungkin. Selanjutnya Wira. Aukitin. Hmm. Halo saya Kitin, ndak salam dari Taiwan. Saya cowok penghibur Gusti berkahi. Keren. Mantap Taiwan. Lagi luar negeri. Selanjutnya Diki opo kuwi? Ya. Diki apa kuwi? Diki opo kuwi? Mocone piye? Mbah. Terus. Taruhan saldo, Bang. Oh, turahan saldo, Bang. Oke, matur nuwun. Terus selanjutnya dari pikiran yang matang. Pikrian. Pikiran yang matang dan Perunggu ya. Ya. Sukses. Oke, mantap. Nun. Dari Airbed. Yes. Setelah tema Wedding Dream mungkin bisa tema kematian impian. Kamu mati itu lebih pasti dibanding pernikahan. Masya Allah. Filsafat Ini. iki. Dan Iya. mati dalam keadaan opo ngono lho, Benar. Mungkin bisa dipertimbangkan ya nanti ya. Pak. Ya. Oke, lanjut dari Babai. Ya. Mas matur nuwun nggih, karena episode gegeran dalam batin, saya putuskan untuk bergerak dan akhirnya hari ini saya sah menjadi sarjana. Apik. Keren. Motivator kita, Bro. Apik. Nice. Lanjut. Selanjutnya dari Pancen kuwi tujuane. Mancunian Purbalingga. Wedian. For your information, setelah rilisnya episode Inspektur Klinik, Manchester United memutus tren kekalahan Wets. dan langsung win streak 3 pertandingan. Timeline-nya masa Wih. ngono. Loh, ora ngerti tuah fakta. Fakta
Kentir ki wong. Carry on the wheel bro. Asik. Lanjut. Selanjutnya dari hamba Allah, pesannya dukung lur. Oke, matur nuwun. Dan dari Hakim Roda Emas. Oh, ngerti ki. Oh, Gokong ya ki. Udu Yoko. Yoko. Semangat mas, jenengku Hakim. Mong kepikiran iki musuhe Kondor Heroes. Betul. Siapa yang merubah hatiku? Lanjut dari Mail Mas Karanganyar. Matur nuwun wis ngancani kuliahku ning Taiwan Mas, dongake muga lulus. Amin. Ki wis loro ke Taiwan. Akeh banget ke Taiwan ki. Mania ya. Parani ya, Pak? Us, amin. Selanjutnya dari Mbak Plat S. Plat S bisa jadi Lamongan, Bojonegoro atau Tuban. Dulur-dulur batir, GKMK dan Sobat IKN. Juga mas-masku mohon doanya ya supaya aku segera mendapatkan pekerjaan. BTW info loker mas. Ya monggo. Nek Monggo. misalkan ada yang mau Ya. ini mbaknya. Ya, Begitu. lanjut. Dari Mas Bagas. Bang urun sithik nggih bayar LC elek murah mbek terapis tuwa. Astagfirullahaladzim. Zaman kae ya. Wedding dream. Zaman wedding dream ya. Astagfirullahaladzim. Lanjut Dan. Dari anak-anak wae. Mas, opo bagi cah lanang setiaki susah? Bukannya bersyukur pasangane gemati tapi malah golek perkara wae. Kadang aku sedih nonton kanca-kancaku ngono kuwi ngono lho. Maksudnya kayak Alah. Kowe iki sing termasuk sing ndi to, Bang? ya sing setia. Oh. Nek bagian ngono ki setia aku nek komitmen. Setia lah setiap tikungan ada. Asik. Kok baru? Asik. Selanjutnya Mas Wira. Dari Natasha Cantik. Matur nuwun ya Mas, aku ngrungokke mandan kentir bendino marake dari wong sing bijaksana. Bendino marake. Bendino ya. Pak. Nek bendino malah rumangsaku malah ora bijak. Ora bijak. Iya, Heeh, bener. Kui karena dia meresapi kata-kata aku. Piye kowe, Bang? Ya, Ya sing saru-saru kuwi lah. Kui aku lah ya Mau bijak. resapi kendang-kendangan Paling itu. bijak. Lanjut. Samuel Edo. Asik. Ape. Mas bahas tema khayalan meneh tentang filman dan kentir. Bisa dipertimbangkan. Bisa. Tapi masalahnya dia mungkin lucu-lucuan. Oh iya. Bagi orang lain kui bisa jadi ide baru. Oh iya, malah diambil. Willow. Iya. Ya, lanjut Bon. Dari Sengkuni Lah Degleng. iya. Mas sampean tim dase sing metu tok apa sing metu sak ndok-ndoke? Konteksnya kencing berdiri. Dase Apa? tok sing metu ya aku. Usah dok Konteks kencing Kemudian berdiri. dari Sengkuni Degleng. Saran buat Dek Wira, coba jelajahi laut. Oh Siapa tahu iya. dapat jodoh di sana seperti sahabat. Zamin. Nah. Di laut yang tenang. Alah. Oh, ikut jajal. Pikrian. Jajal kowe ning Indonesia Timur numpak kapal seminggu ngono lho, Bang. Ya nek ana sing nyponsori aku gelem. Alah. Tak sponsori wis. Tenan. 800.000 jari aku ini takon Yewen. Piye? Piye? Oke lanjut dari Wahid. Damel tumbas permen nggih nyuwun saran nama unik masih. Apa? Wahibun satu. Ya kuwi jenenge anu. Lah Bener. iya Wahib kan ini Wahid. Wahid ya, Wahid. Iya. Wahibun satu Isna ini dua. Oh, Wahib. Atau Wahib. Le nulis piye? Ah. Le nulis piye? Wahid. Aku rana pikirannya. Lanjut. Arya Wahid. Hari Wahab. Ya oke Hari oke Wahab. oke. Dari selanjutnya Mas Yusril. Dari tadi kamu ngapain? Asik. Sehat selalu mas-mas semuanya. Oke. Dari Restuju cabut, Rastuju Cabut. Ada grup itu Mas. Astagfirullah. Telegram. Astagfirullah. Ada grup gawe grup ya. Iki podcast iki digawe ben minggu ono guys. Sape wis rasane aneh, wis rasane aneh. Sidik-sidik nggih Mas. Wis to, rasa Iki lho. aing. Iki lho delok taplake urung rapi. Lah iya. Iya. Sidik-sidik nggih. Heeh. Aduh. Ndi mau? Ya mbok. Kui Ndi? Valentino. Valentino. Email Oh, iki. inggih. Email dulu email. Dari Valentino. Emailnya rasa. Emailnya Email ngapa? rasa. Edan Pak D 2016 wis 17 Inyong kelahiran 2008. Gedeng. Jadi 2016 nembe Jan. kelas 3 SD. Woi Jan. Iki ameh daftar kuliah Mas men sukses kaya mandan genteng. Pendengar kita 2008. Berarti kacak karo 20 tahun lho. Wait, Iya, sing ora dhewe krungu wolu lho. ngundangnya Pak D tenan kowe Mas. Edan sih. Kelahiran 2008 Bang. 2008 ya aku wis semester 4. Lah iya to. Lah iya 2008 ya aku wis semester 4. Wis dilomene PKL kuwi. Dan Kowe tuwa ngono ki coba periksa. masa tuwa periksa. Tuwa kan emang wis mlaku Tapi wae. jujur saiki ya wis mulai rada
Waduh. Piye? Kok wis ana tanda-tanda aku lek ndelok HP iki ngadoh penak yo. Olahraga Pak, saatnya Pak. Ayo Pak. Hidup sehat ya, Bang. Iya, iya. Ayo. Tapi kuwi keniscayaan Bang nek kowe mripatmu wis terbiasa kacamata. Kuwi keniscayaan, kowe nek wis meh 40, kowe wis ngerasa kaya oh, lek Iya, penak iya, ngene kok. Lah iya. Iya nih hancur. Apa sih ngene ya? Iya keniscayaan Sing kuwi. iya. Nek kowe wis Emang lebih enak rasanya? saya luwih enak. Padahal gini aja normal kan? Iya, awalnya kan gini iki penak. Terus ngene iki sesuai bayang. Terus kok ngene iki Kok enak? Makanya aku tuku stand iki. Oh iya, Penak, soalnya ya. iki wis tuwa tenan sing ngene iki gitu Lah kan. iya, aku wis ngene iki. Kok penak Boleh ya? dilanjut nggak ya? Oke. Oke. Lanjut dari Sahabat Nyong ya? Heeh. Dari ora ubet orang liwet. Info jerami 2006 Mas Wir. Sukses dan lucu terus Mas dan Kentir. Infonya sudah terlaksana di YouTube saya ke Laos. Mantap. Oh ya, Rong bisa jam, dilihat mbok ya. tontonan Oh. Tontonan wi rai tok Kentean rong jam. bensin, mau kentean bensin. Bajila. Selanjutnya dari Airbed. Petuah dari Mas dan Kentir episode 10 season 1 sing isih tak puter. Kita harus bikin lagi yang gitu-gitu. Itu episode itu renungan. Merenung ya. Masterpiece. Saja dari Budi bukan Intel. Oh, iya. Milih kok tadi wong nggak enakan. Blok goblok. Petuah langsung gue. Langsung gue Hey, menjawab. Petua. Menjawab Langsung kayak petuah. Airbed gue. Milih kok tadi uang gak enak. Langsung jawab ya Kak. Iya langsung Atas jawab. Depan iya. Dari si manis jembatan Ancol jenenge Sima. Hai Mas, salam dari masyarakat Pelatka yang sedang berkuliah di UMS. Nah, dikasih emot. Oh, Oke. emoji. Request emoji topik wibu. Jepangan, Mas. Oke. Oh, Tunggu aja. BF tuh maksudnya. Jepang mosok langsung Jepang kok BF langsung. meneh. Saiki saiki boket. Dan ngawur. BF meneh Terus alatane. takon kode ngono karepe Bang. Wih, mbok kei angkatan lawas. Enak. Bangsane sapa Mario Zawa ora ono sing ngerti, Bang. Ora ono, wis pensiun Mario Zawa. Sopo saiki? Saiki akeh. Anu Karen KED. Wis. Fua Ono, KED. langsung ono. Umi Yatsugaki. Waduh, kok ono meneh sah. Wis. Kok apalanmu kaya apal pemain bal. Tempura. Selanjutnya. Selanjutnya dari Komarina. Iki kuwi ra kowe Wir. Aku ya? Iya. Selanjutnya dari Komarina. Salam kenal Mas Danten. Hai. Salam kenal. Komarina, selamat bergabung. Ya, selanjutnya dari maskapai penerbangan AP. Jenenge kapai. Tolong inspektur klinik lebih sering. Si Dombojo tahun iki Wir. Kita lihat ya. Kita lihat aja. Keren. Itu dari Aditronik rusak. Suwun. Apik. Selanjutnya Dari masih Aditronik rusak. Ki yen pas diwaca pas posoan intine London menawi lepat nyuwun ngapunten. Oke, sami-sami. Selanjutnya masih dari Aditronik rusak. Antara sampean wong papat sing lagi ketemu mung Mas Dana nek Solo pas sinema visit film Pabrik Gula. Padahal sekota Pak Bonatur ra tau ketemu. Seni. Lah nggih ngoten niku masih nggih sibuk Iya. Iki yo apik iki. Nah, ini Iki apik. dari Fahmi dengan nama Fahmili 100. Asik. Survei membuktikan. Ape. Apik iki. Anjing banyak yang bagus nih hari ini. Panen. Family 100. Fahmili 100. Oke. Selanjutnya dari Yusuf Syari Puding. Lur, apa bener love language Mas Bona physical Ngetouch. Festival ngetat. Physical ngetouch. Gila ngetouch. Ya. Bang. Aku salah love language kuwi Apa? little erection aja dhisik. Little. Sisan ke. Entuk to kowe, entuk to. Itu kan yang kamu mau. Padahal bapaknya wis ra ono. Iya. Terus dibaleni. Terus dibaleni. Seolah-olah kowe bapaknya sih enek bangsat. Lanjut. Wir. Dana. Kemudian dari Kritika Thinking. Apik kan critical thinking. Jenenge Tika. Kritika Thinking. Apik. Yen akhire wira ben wira bisa. Yen akhire wira ben wira pisan. Yen akhire loro ben loro tenan. Asik. Apa wong tulus wis garis sing ngene. Selalu ngancani ilang endingnya. Oke. Oke. Alah.
Selanjutnya Dari rakyat. dari rakyat Wedok untuk iki. rakyat. Dari rakyat untuk rakyat. Info sandangan perlawanan Mas Nggo Rioyo. Nanti ya kita pas mendekati ada satu Idul Adha boleh tuh. Heeh. Sandangan Idul Adha. Aku ingin sandangan perlawanan Tinggo Hari Raya adalah tuku kaosnya The Sigit tulisannya Did I Ask Your Opinion? Apa? Wah, Apa ya? apik gede bre. Did I Ask Your Opinion? Kui status WhatsAppku pirang-pirang tahun kui Nah, ngono Did I Ask Your Opinion? Tidak lah your opinion. Wingi aku temu gitarisnya. Apa? Bojone Sari Sevadanis. Oh si sopo? Mas Fahri. Fahri. Fahri, betul. Kang Fahri. Wes. Musiknya juga Mas. Kan iki ngertine saka film, wingi sak film. Aslinya mah yo ora ngerti. Aslinya mah yo ngerti. Aku ini tak gawake gitar ya. Apa lagune The Sigit Iya, sing iki? selain Sigit. Iya. Selain Black Amplifier. Heeh. Wah. Sing apa? Na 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 na. Sikit becem kuwi. Oke, selanjutnya dari Lanjutnya dari siapa? Aku. Sikit iki goblok. Ya. Hanmus Besar Bahasa Indonesia. Wis tahu iki, wis tahu. Ya wis tahu. Mas Yusril nek aku gawe usaha pastry jenenge Pastrisida piye menurut HP. Nek kowe Tinggo Apik. bola kening. Kowe nek nganggo jenenge pestisida, wong wedi keracunan. Nah, tapi aku duwe ide meneh. Apa? Toko es krim, Heeh. tapi konsepnya bar. Oh, Oke. oke. Bar es krim. Ape. Bar es krim. Es krim tapi bar. Jadi lungguh ngadeg lungo. Terus sing adol nganggo klambi seragam. silop. Iya. Nek ameh tuku kudu wong jero sik. Ah. Maksudnya kan kudu mlebu ning jero. Iya. Iya. Terus tuku dadine suwe. Karena iki ya Ya, harus diteruskan ke Ya, siapa? maksudnya diterus soalnya ke live siapa. cooking, live cooking. Ya, ya. Ide nih. Konsepnya live Es krim Apik, tapi bar. Apik sih. Ape. Bar Apik. es krim. Apik sih kuwi bagus. Tapi iki Wis untuk langsung do gawe. Cepet untuk langsung do gawe. Pastrisida aku setuju. Pastrisida Goblok. setuju. Bar es krim Barisnya mantep. mantap. Selanjutnya ayo. Selanjutnya Win. Bon. Bona. Oh, aku ya dari Runaway Baby. Oke. Mas Bona request review tembok ratapan Solo, suwun. Oh. Ya boleh. Tembok ratapan Solo. Saiki Ning wis ndi to kuwi, Bang? Neng Solo ah. Ning omahe Pak Dene. Kok iso berubah ngono ki piye ya cara ini ya? Bergerak. Cara berubahnya piye ya? Lanjut Dari Yoga kok Ya kok ngene. Sido ngundang Dokter Tita ora, Mas? Oh iya menarik iki. Kita lihat ya, kita lihat ya, kita lihat ya. Ono lah mau Engko sih. Hmm. Rajin upload sih wis apik. Iya, Nek rajin pasti rajin dong ngambil minggu Iya, lah iya. Masalahnya kan tamu kan yo Iya. kadang-kadang memastikan jadwal. Bener. Betul. ya menawa ya. Selanjutnya. Dari aku ya. Ya. Dari biwa bom nuklir diledakkan. Biwa bom nuklir diledakkan dari Free Palestine. Free Palestine. Singkat padat. Lanjut dari mendengarkan lagu Wajib. wajib. Apik jenenge. Jenenge Ajib mendengarkan lagu wajib. Apik. Mas Wira, terima kasih telah mengambil keputusan untuk mampir ke Muntilan memulai Jerami 2026. Betul. Salam dari Kenatan. Iki Ajib iki sing nampung saya untuk episode perdana. Keren. Sing ngopi karo kowe wong loro kuwi. Betul. Oh, beda. Orang Dua, Ajib. kaya. Wes. Loh, aku ngerti. Aku nonton Jerami. Ya bertiga dong bukan berdua. Ora itu. Ya kayak karo Mase. Enggak, Ajib karo Mase. Iya karo kuwi sing Heeh. wong loro kuwi. Iya, dua lah orang itu, Iya, iya. maksudku kuwi. Iya. betul. Selanjutnya dari lagi nih. Sopo Aditronik. Iya. Aditronik. Sopo aku ya? Berturut-turut. Semjadetku diutang rambale aku setuju mbok karo statement Mas Wira sing aja percaya karo wong. Aja bener wong. Lanjut. Aditronik rusak. Aku lahir pas Mas Yusril kuliah tur wis kerja Mas mboten kuliah soalnya. Oke. Oke, aku lahir Masih dari Aditronik rusak. A. Adit, Adit, D. Dit, I, Adit, T, Ngawur. Abe. Selanjutnya masih dari orang yang sama itu. Masih dari Aditronik rusak. Tolong Mas Wira, aku tumbas bukunya sampean kabeh. Tolonglah nek neng Solo update langsung tak parani jaluk tanda tangan. Lah, Ya, pokok ya. wingi sedikit tutorial ben dibales DM ya. Jajal caramu piye wingi. Terus iki meneh iki. Seko Aditronik meneh. Opo ya? Anjing juga nih orang nih. Selanjutnya rasa diwaca nominale. Heeh. Selanjutnya iso Adit. mo to. Loh, diwacai.
Oh di anu gar, di sensor gar. Oh iya. Dari Aditronik rusak meneh. Horas. Dari Aditronik ini rusak. Hehe. Dari edit itu meneh konsisten. Wis pun sesuk meneh pasti saldo niki pun telah saldo nih. Ditek Ya wis. Aduh wis mbok sebar tenan bagi. Matur nuwun lho tapi Aditronik rusak. Makasih ya Adit ya. Makasih. Semangat tenan. Selanjutnya dari pria sawit, Mas Bona ki wong tersakiti tenan pomung macak korban to, Mas. Tenan. Jape Apa? Mete. Halo Mas, maaf baru muncul lagi Mas. Oke, gak apa-apa. Halo, CWMT. Matur nuwun. Terus dari habis nares sepah dibuang. Wah, Mas, jauh aku wis sudah hari ini 25 Februari 2026. Selamat. Sudah pas poso iki Bang. Iya, Bang. Rampung keren. Keren. Dari tulang rusuk Mas Wira. Mantep banget iki. Hai kamu yang namanya aku sebut di doa umrohku. Semoga puasanya lancar ya. Sekali lagi. Lawanmu langit Bang iki Bang. Belum. Sekali lagi maaf belum bisa siapin sahur. Langit iki Bang. Iki mbok waca. Ayo cepet. Ayo ya Langit Mas. iki. Sekas apa Mas? Dari tulang rusuk Mas Wira. Untukmu yang membuatku naik motor hujan-hujan dari Jogja ke Purwokerto bawa kado itu, sudah adakah yang menyaingi effortku? Bang, Dan Edan iki, Bang. ditutup dengan Edan. tulang rusuk Mas Wira. Edan. Iki aja nganti mbok larani meneh gendek era anu ya. Enggak, ini kayaknya orang yang ngasih aku kado itu loh, MCR, Vinil. vinyl MCR. Iya, Waktu iya. itu saya lagi di luar kota, dia menitipkan ke kafe langganan saya yang sering. Layana. Ada yang menyaingi effortnya Mas? Sejauh ini belum. Ih, Sejauh ini belum. sejauh ini kamu belum ada saingan. adakah yang gantikanku? Neng minimal effortmu turun disaingi. Iya, minimal Gitu. minimal sing effortnya paling gede sih kowe. Top. Itu udah one step ahead ya. Karena nanti kalau misalnya orangnya pas lagi Iya. lagi ngelangun. Nek biyen koyone kepikiran aneh. sih. Bener. Nek Pak. saiki mulai Bener. lunak Mas. Bener Mas masih iki mulai lunak. Biyen umur 30 season 1 awake dhewe. Sing 30 aku tok dhisik. Iya. Pak anjing dibaleni terus ya omongan iki. Kowe sedo asu Don. Durung dadi wong, aku sing wis wong. Nah, kuwi dhisik isih duwaki ngono kriteria. Aku nek wis saiki piye? Ngene ora gelem ya wis. Ora, ini kan Belum, udah cukup. Pertanyaannya udah ada yang menyaingi effort ya belum ada. Memang Belum ada. cukup apa ya bisa mengagumkan. Iya, lumayan lah ya, lumayan. Ngeri tak akoni Lumayan. sangar. Makanya saya terima kasih sekali atas Yuk, kadonya. tapi cacetan ora. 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 Karena aku nggak Ora mbok ngerti. bales maksudnya. Aku percaya. Aku bales ya udah makasih ya wes. Aku Habis itu percaya. ya udah. Lah, tapi ya sebagai wong sing akhirnya lo kan lanang ya wak berhak milih, Bah. Nah, kuwi. Gue. Pada akhirnya kan lanang berhak milih. Menentukan Lah, siapa iya. targetnya ya. Semua Tapi orang, intinya semua buat orang berhak obat memilih. rusuknya Mas Wira tadi. Heeh. Percayalah bahwa tidak ada yang sia-sia. Bener. Setidaknya kalau mungkin akhirnya tidak mendapati sesuai ekspektasi, setidaknya sudah pernah mencoba. Lawannya langit, Bah. Angin ya Langit, umroh Itu enggak kayak pas Bang. umroh. Umroh Jadi- ini biasanya paling udah ngomong kapan kamu kesini. Iya, Iki iya, benar. jodoh bang, sumpah. Kowe Benar. nek lawane langit terus rasa wir. Tapi kan siapa tahu. Hah. Lah Tuhan itu kan mengabulkan itu bukan pada doa kita, tapi pada kebutuhan kita. Masya Sopo sing Allah. cocok. Iya, kayak Barangkali bukan Wira yang nanti menjadi imamnya, Betul. tapi ada seseorang yang lebih mengerti daripada Betul. Wira. Betul. Ning brewok podo. Lah, kuwi Brian Bumo. Brian Bimo boleh. Nek brand Bumo terlalu brewok. Betul. Terlalu brewok. Jadi teman-teman Ya, semuanya, Ya. siapakah Saweria? Kalau ya sudah The pasti Month. aja dulu ya. Saweria of the Month. Dorong dulu. teman. Tapi kita Dorong minta dulu. maaf dulu karena ini lama banget ya. Betul. Dan juga udah ke ini dan ya daripada ora ya. Jadi untuk periode Hah? Ayo Bang, cepet Bang. Iya, iya. Mulai Bang. Semua jam 4 Untuk dulu. The Road of the Man kita persembahkan kepada Holobismo Daryowes Bis Holo Bismo yang dari berada dari S3 di Osaka. Osaka. Yang Matur siap nuwun. menantang dan tempuknya dengan S3 Matur Praha. nuwun iki Door of the Month Keren tenan iki. Mas Osaka. Keren Tapi nek ditembokke Mas Praha dereng. Dereng. Oke. Nggih. Matur nuwun tapi matur nuwun Ya, sangat. untuk Niki. Door of the Month. Saat Saweria. Door of the Month. Saya Saweria ada namanya. beberapa kandidat ya Mas Yusril ya. Ya. Kayaknya tadi itu yang sudah pasti ada
Bentar, aku lupa. Aku Lucu-lucu nyekel tadi mana ya? Fahmili 100. Family 100, oke. Sadurunge mono juga. Kemana ada lagi ada. tuh? Maskapai. Maskapai. penerbangan. Maskapai. Penerbangan. Heeh. Aku juga antara dua itu, maskapai penerbangan atau family 100. Aku Tapi secara personal Family. kritika thinking aku juga suka. Kritika Iya. thinking. Kritika thinking juga nice. Dan ada 3, kritika thinking. apik. Mm-mm. Terus apa? Family 100 sama Family 100 sama maskapai penerbangan. Maskapai penerbangan. Family 100 terlalu kuat sih. Family 100. Family Karena 100 pesannya aku. cuma survei membuktikan. Iya. Keren banget sih itu. Jadi Silakan sampai di Dewan Juri. Autumon langsung saja kita berikan untuk Fahmili 100. Survei membuktikan. Terima kasih buat yang sudah berdonasi dan mensupport kita ya. Sekali lagi Ye. minta maaf karena kemarin ke skip. Jadi mudah-mudahan kalau ada rezekinya bisa support kita dengan cek sawernya kita di profile. Biar bisa memperbaiki ini begini-begini ini ya. Benar. Siapa tahu nanti udah ini terus tiba-tiba belakangnya udah. Kebangun misalnya dari omah ya toh. Misalnya model kita kan Kok- rencana kok neranya? Kok sitone neranya? joglo rencana kan. Pancen babakan khayal wonten. Terima kasih sekali lagi teman-teman. Matur Ketemu lagi nuwun. di episode depan. Lemah teles. Gusti Allah sing balas. Mengkondisit lur. Kayane anak info penting kok. Mbok menawa ya toh, eneng rezeki luweh. Boleh lo menyawer kita di Saweria. Linke ono ning deskripsi atau menuju ke saweria.com/podcast mandan kentir. Hayo lumayan toh kanggo tunggu kopi, mas-mas editor lan desainer. Berapapun jumlahnya ya alhamdulillah tetap disyukuri. Alhamdulillah lur. Tapi kayak mengkondisit kayak anak satu sora Ora nana lur, Ferdinand, ora nana. Runi. DGA. Alah. Wela dalah mandan kentir. Mandan kentir.